dasar ayu moblong sing penting kon blarake disampirke omahe cerak rang ngampirke waru-waru doyong manglong etan dasar ayu moblong tinggo rebutan ana becak ngamot beton ana toprak rana sing nonton waru-waru doyong mangklung ngidul dasar ayu moblong sing penting kumpul timun sigarane ayo bangun negarane waru doyong manglung ulon dasar ayu moblong sing dilakon godhog rontol kayune jeruk megal gegeden bathuk Bur tak era gegeden apa pari enem piye lah kok ora ono sinonton mau piye ana becak ngemot beton maksude ana ketoprak rono sing nonton sing nonton akeh lho kok endi lha iku ngarep mak wong loro lha iki kok wong loro iku lha iku lanang wedok ya wis suwe Bur lha iya paling syahdu iki lho nek ngarep iki kaya pari kurang Korea lah kok pari kurang Korea tukulan mok loro nek sing ngambruk siji ku sing turu anake Bur lha iya kanyeben ngono tak Mbak Rono lho Mbak anyepe ngene kok malah mok entis-entis nang ngono kan apa nek kaya ndek awan lho kene nek kena penyakit to Inggris alah ngono neh kowe kok ya ora ning matur suwun Mas rena wengi sugatane nak tenan Bur iya to kerdusane nganti luweh-luweh percaya iki wis ngandakno Pak Marjit Pak Marjit lah ya Pak Marjit ki rezekine banyu mili iya mulane diparingi jawah iku ora masalah lah kok ora masalah lah jawah iki sejane Gusti Allah ora iso dijaluk cepet ora iso diselaki cepet ngono ya iki wis ketok Pak Jit iki rezekine luweh-luweh iya no idete kok apa iku iki duwite turah mulane nimbali krida muda sak kanca dadi duwite turah idete no ya idete tapi udan iki sedeh Bur lah apa udan kok sedeh ceblok banyu kok lah ora sedeh piye aku mau sore muleh ya lah bareng ngape rene kudanan kowe pakaianku teles kebus tak peme lho dhuwur gendeng pakaian apa iku kok mok peme dhuwur gendeng ya pakaian seragam barang dengah ana jaket ana katok kowe marai ora roh kok apa kaya iki mangudan omam ndi bencili kan marang ngetan iki dak ya apa rada omah-omah rada gange adoh iya ya ta kok bencili mara rene delalah tengah dalan udan kowe mau piyekno blacut tak terabas mok terabas dak malah kebes-kebes wong tengah dalan udan yo aku yo mendek ning ngono alah truk modar iku saiki ana lampu merah kok landhah ya iya kemajuan le dalane apik dikek lampu merah ini lho Bur lah umume yo mesti yo ngono oh masuk angin malah mau agap malah kangenan neh piye ya ora ngono kok bingung lah ora bingung iku lah kowe teko bencili arep mara rene ya mara mrene mara ndi iki Burjo Bogorame heeh
Delalah kowe mara ngetan tengah dalan udan. Ya terabas. Kok mok terabas lapor ora teles kebes. Lah aku dune. Metu pinggir ora. Lho, lah kok metu pinggir. Lah sing udan mang Tengah dalan Lah udan. pinggire kan ora. Garing iku. Ngono. Garing ring iku kan ora percaya. Garing ring. Saya takoki genten. Kenapa? Kowe numpak sepeda motor wong telu sing nggawa jas udan loro. Udan angin sing teles wong pira? Montor numpak motor siji goncekan wong telu gawa jas udan. Wong loro. Loro tok. Iya. Ya siji no. Gobloke. Lah piye wong goncekan telu kok. Lah iya, Udan angin kok ya tetep mau siji sing salah. Lah nek salah. Ora ana sing teles anggur. Lah nek iso. Lah udan angin tok ora ana udane kok. Udan angine tok. Sing udan iku angin tok. Lah ke berarti ya wong bento. Lah kok wong bento. Angine tok kok malah nganggo jas udan. Sing nggo jas udan ora aku. Lah iku mang Butit karo Tiko. wong iso. Lah kowe nganggo jas udan ra malah katut. Kok malah katut iki? Lah Lah kok kuwatir katut? lah udan ate angin iku ana. Lho ana Bur. Alah alah. Zaman tradisional ra Kowe ono. berarti ra udan. Ya ora. Udan munine piye? Udan ngene ya. Kritik-kritik. Alah alah iku nguyom ta apa kok kritik-kritik kok. Ya udan ya mune bres. Tabrakan. Landoh saiki ana Bang Jone kok ngantek bresemen. Wis saiki udan be suarane. Kowe nek pengen ngerti udan, Iya. sesuk umpama udan, Sesuk udan. kowe ning tengah lawang, Heeh. kupingem bungkep ngene, Terus buka sithik-sithik. Engko abane oa. wah kere. Lah apa? Ya wis suwe anyuk. Iso kok nesunan. Umume ya nek ping dibuka oa mesti. Lah iya. Kira perkarane iki madan terang ora. Perkarane mok tambak. Duh, tak tambak, Bur. Weh kondang kowe ya. Aku mau ngoro ning daleme Pak Marjit. Heeh. Njaluk uyah Uyah. karo tahu. Lah dadine Tahu asin. salah. Wong perkara nambak udan ki ora usah bingung. Lah kowe iso. Lah mara omahku no Mas. Mosok, Bur. Ya tenan no. Carane piye udan? Gawa gula, telo, gedang, nangka. Lho kape ngolak apa pelopo? Kok nggawa barang dengah iku? Ya udan iku mau wis tak omongno udan iki sing maringi Gusti Allah kok. Wis serah. Biasane nek ana sing duwe gawe mesti ben supayane piye ben udane terang. Alah ora iso mok tambak. Kowe roh wong endi kae sing nek megulung. Iya. Kerise kok dintong-tongno ngene. Lah jute kok ceblok. Kurang dawa berarti. Bawa apa nek sambar bledek. Iya. Iya kowe roh ta ora. Iki apa pakane iki? Lho. Ya iku kerise. Kerise glimbur. Kamidun yaya. Apa iku? Apa iku? Martoe. Panjak laris brojo ngono. Laris, jos, gandos. Lah iya. Angger tung dak mardek. Tung mardek. Etan mardek. Ah iya. Tung etan mardek, tung etan apa kulon mardek, tung lor mardek. Oh iya. Tung kidul mardek. Tenan. Mulane rupane kaya es tungtung. Tangtung kok ngomong kok iso. Laris lho. Aku dina iki seneng. Seneng piye? Lho, tenan seneng aku. Lah kok iso seneng? Kowe ora keturun. Ora keturun aku seneng, malah gentenan bapakmu kok tinggal bapakmu keturun pegelen. Ora nyepen kowe ku duwe bapak ya ora kok tilik-tiliki kok. Lho, tak tiliki ya. Lara apa? Wis mari. Ayo. Lho jare mok tiliki. Lho masih ditiliki ning Panjaan. panjaan. Iya. Umat ta ora. Lho nek aku iki anak berbakti karo orang tua. Wah. Duh, tenan kok. Bayamu lho malah minggat betul. Aku ning kene nyuk. Ora ono nek. Kowe nek takok masalah aku itu paling berbakti karo wong tua. Kok iso? Lah kok ora iso piye? Contone apa kok ngantek berbak? Wong tua, lanang karo wedok ning omah urung wayah tangi tak gugah. Urung wayahe masak takon masak. Aku ora anak berbakti kepada orang tua. Ya ora berbakti. Apa? Anjen manggep buruh ora. Yen utang lu suwe, Bur. Mau senengane kok. Padakno kowe. Kene.
nek kowe iku nuwun sewu kowe anak durhaka. Ora iso ah. Lho, lah kok ora iso? Iso ngarani aku anak durhaka. Lho, lah kowe pakanmu. Kowe nyekar pakanmu ora durhaka, Bro. Anak berbakti lho, Mas. Berbakti apane? Bapak loro, ora mari-mari tak tekek sisan dadi mati. Lah dalah, ngene kira anak durhaka iki jenenge. Dadi bang entekno dhuwit. Kok entekno dhuwit iku omonganmu iku. Nek kudune ya dirumati ya ngantek mari. Wis tak rumati tere jalukane Gusti Allah ngono. Lho nyekar aku angger dina lho Mas. Nyekar angger dina wis roh mok dono wong kene ya wis roh. Lah iya. Ning nyekarmu keliru. Kok keliru? Nyekar kok keliru sini-sini wong. Ngawur aku nyekar lho Mas. Kowe nyekarmu karo aku jam 1 bengi. Mulai ketoprak to ndek bengi. Iya. Heeh. Nyekar karo aku mara kuburan des wong loro. Des wong loro. Lah sing kuburane pakanmu ning kene Pak Sokran. Lah iya ning kene iki aku roh. Sing ning kene Mak Siti. Lah iya. Lah kowe kok nyekarmu kok ora ning Pak Sokran kok malah ning Mak Siti? Iku jam pira teko nggon? Jam 1 bengi. Jam 1. Iya. Nyekarku keliru ning gone sapa? Mak Siti. Lah kowe gak erah kok. Lah apa, Mbur? Lah pakanku anggere jam 1 bengi ku gendaan karo Mak Siti ya. Omonganmu iku. Iki lambene gambleh Wong bocah. mati kok gendaan. Bocah kok iso gambleh ae. Wong mati kok gendaan iku. Iki maraya kok. Senengane kok. Oh ya kowe iku kok. Lah kowe roh peteng ta ora? Ya roh. Ana nek kuburan lampune kaya disko ketoprak ana. Ora ana. Lah iya. Kowe pengen padang. Lha apa? Nyewa konang ku lho. Konang ngomong sewa. Maksude lampune. Kok yo ora kok. Wis jebule jadi tunggone wong akeh. Lho masanem wong kene iku kompak. Kompak. Lho tenan, anggere ana toprak jeruk mesti ndeloke ning ngarep ibu. Ning ngarep. Iya. Wong kene wong aku ora kok mar perkarane sing delok. Apa? Rada arang-arang. Lho, lah perkarane apa, Bu? Sesuk ana toprak eneh. Nek endi? Nek endi? Bisa kono. Lho, ya kudune ya ngono, Mbur. Heeh ya. Didum rata. Didum rata. Lho, sing sitoke ning kene, sitoke ning kono. Ning alhamdulillah iki krida muda bar sesuk maine ning ndi, Mas? Bar sesuk. Ah, aduh ya. Ning Mbur. Gundai. Gundai. Gundi. Gundi. Lore bencili lho. Lah yang gundi. Gundai. Gundai yo. Mam jeruk omongan gundai. Lah, ngono kok mau dodono omahku jeruk. Lho, ben terkenal wong kene glimbur omahe jeruk. Alah ora usah mok cemar-cemarno wong kene wis cemarno aku. Kok cemarno kowe iku lho. Lah iya, angger mara me glimbur lho. Glimbur pakan dame dodolan dame. Ya ora apa-apa ancen hawane rada atis, Mas. Atis Nek matur suwun. Ah iya. Jah ditunggoni simbok-simbok. Kae Mbak Yumu karo Masmu ya jane kono. Kae adoh-adoh ya teko. Nggih. Yangmu ya ora teko lho, Mas. Teko Mbur. Heeh. Adoh-adoh. Adoh tenan kok ngliwati Bangjo iki mang kok. Bangjone aku ya winginane tau nganyari Bangjo. Ngliwati siji apa loro lho, Bu? Siji tok. Siji ning Landoh. Landoh tok anyar. Seneng mar. Walah wong ini do manja-manja ngono aja. Kok manja piye? Ya sing dilinggahno rabok kok ngetok. Apane, Bu? Sikil melok linggih ngono kok. Iku duwe uni. Duwe Lho ora lambem jeplak ae duwe uni. duwe uni. Unine apa? Sok nek bakale ana ketoprak ning gone Pak Marjit. Heeh. Sikilku tak unggah nang dhuwur kursi. Lho, niku wong kene kandhane. Apa? Lah ndek nanane kon muni nek ana ketoprak ning kene, turu kene oleh. Monggo, Bu. Kowe kok ana ae ketoprak turu ning dhuwur panggung. Ya padha ae anggere. Lah piye gusti kelaksanan? Heeh. Mak. Ora apa-apa. Matur suwun Mas didukung live streaming kondang. Kondang kalau kok Eko Channel gawan kota. Sopo mau? Sawa. Enak kali. Dugal warisan niku. Enak kali ra karuan. Gimana? Iku Mas Apa? di awan Dewan apa? sing urung apa? Legen bro atau legen nek, Bu? Eko apa ning mburi ning kulkas. Kowe tawane muni mah. Sapa? Jarwo. Nawani aku, Bur. Kowe mulai. Diaturi. Iki awan mau wis Apa? Pamudutane ana sitok saking Buksum samping gunung. Oh,
Sum sing gadah damel. Sum sing gadah damel garwane Pak Marjit. Ya. Piyantune turun napa, Bur? Kesel to. Nggih kesel kalian Pak Marjit, nggih kesel.